Tidak boleh apa sampai nanging yo dene teh iki dirampung nggon Kusmedi nanging kowe sedhe tetel bodowani ada paling juga ke marang aku menawi kula nandhang lagi kapoco aja nggo kula boten badhe banjur apa wigatine dening sliramu wis wani juga ke marang aku nggon Kusmedi wonten tamu sasi ingkang nami kala adik ngajak mata peti kala iso ya kae pepundenku nek ngono enggal dirawuhake sampun pareng bagus lembu gila panjenengan pinangka sesepuh nggih guru inggih dukun pisan ampun menterenge parah normal sampean nggih nanging nuwun sewu dados kejut ing sak lebeting manah dening proporsi kala iso rawuh lan ngepasi gen kula mempen Semedi lajeng wigatosipun menapa lembu gila nggih jroning batinku jur ana tandha pitakon kok sliramu mapan ing panggung Sangga Buwana jur sing kok kesaki apa nggih lembu gila guru kala wisa ngantos kula minggah wonten ing sainggil Sangga Buwana meminta marang kandhung grahaning Gusti kanggo aku kula niku maosi nek Kabupaten Sadeng niku kabah perintah kersa dalem Ratu ing Majapahit bener ingkang angka kalih jeneng saka guru teka-teki guru wonten negari Majapahit kula kedah saged nentremaken negari ing Sadeng langkung negari Majapahit menawi kula boten saged nentremke negari Majapahit lan Sadeng ateges kula salah satunggaling saka teka-teki guru ing Majapahit sampun boten anggane tanggal jawab babar mila kula tengenaken anggen kula Semedi supados pikantuk pepadang lembu gila iya yen kowe tak kandhani kowe kudu ngugu lan aku wiwit aku bayi nganti tuwek iki ora tau salah blas napa nggih jeneng menungso niku tetep kedunungan salah lan luput aja mbok padake yo le yen suta kae padha karo iso ora bisa oh nggih nggih pripun kowe tak kandhani yo le kowe kok rumangsani dadi
andhan ing kraton Majapahit bener. Butuhmu sadeng kudu tentrem bener. Ning kowe mukti wibawa lungguh sidang segumbang ing sadeng. Iki padha karo kuwi ancik-ancik patine leluhurmu. Akhir piye? Guru kala wisa paring dawuh. Nawi kula menika mukti wibawa wonten ing sadeng. Iya. Ancik-ancik Sudarmata inggih tiyang ingkang mukir jiwa raga. Lajeng lara-larae dos pundi Guru? Aku tak crita yo Le. Aku tak ndongeng. Monggo. Zaman negara Majapahit diastolan Sang Prabu Jaya Wisnuwardhani ya Tribhuwana Tunggal Dewi. Nggih, kuwi duwe patih sing wis tuwek. Jenenge Empu Rewes utawa Harya Taga. Keparengan Sang Prabu Jaya Wisnuwardhani sing ganti Harta iki kudu patih Gajah Mada. Nggih. Ajeng Gajah Mada gelem dadi patih Hamangubumi ning gelem semaya. Sembayane dipun saukir bisa numpes perto ing kraton Majapahit sing ditimbulke lan Wirabumi kuwi kelakon dadi patih Hamangubumi. Oh ngaten. Gajah Mada niku wau. Salajengipun ngepasi tandha singgalane ana buta mangan daging. Enten buta mangan daging. Lajeng werdinipun ana kuwi 3. Nggih. Buta kuwi 5, mangan kuwi 2, daging kuwi 1. Dadi nek diwaca 3, 5, 2, siji rak diwale. Lah niki napa mengke metune togel? Nggih, semalam niku metune togel. Oh, ngoten nggih. Pun lajengaken. 1253 kena dari tahun Saka. Nak disumuke lantan Masehi. Kuwi tahun 1331 saking mosbet perang gede. Geger gembar awar-awar. Lajeng umur sebab jadi Mandala Putra Mahapati Gajah Mada dene sadeng kuwi dipandhigani dening Mbahmu Wirabumi. Oh, sadeng Wirabumi. Lakon lho nggih. Lakon perang Ambyah awur-awur. Sanalika kuwi Wirabumi gugur ing teng palagan. Kepunden kula Wirabumi gugur ing palagan. Salajengipun lho nak kuwi kalbu putune. Apa mung trima kowe le? Kowe duwe aksining diri. Ora ngakomi basa papa. Ketok nobek iku lan mbahku. Kowe kudu sabya lan Wirabumi. Simbah kula matine sangka wong-wong Majapahit nggih Bre Wirabumi. Iya. Nggih. Kula percaya menapa ingkang dados pangandikane Baporsi kala wisa. Menawi ngaten tanpa guna kula cekliku wonten negari Majapahit. Iya. Yen perlu kok balelo ing Majapahit. Dipun lampah kula balelo wonten ing negari Majapahit. Gelem boten gelem
tetep wonten peperangan ageng Sadek lan Mojopahit. Bener. Luwe becik. Semu baring jauh lan kadang-kadang kabeh. Iki Wadyabala. Mojopet yeke. Oh, kados kabeh. Keporo ngarsa teh. Dari perkara lawan Proporsi Bawis. Serta buyutku. Dewi Bumi. Sing penak wong ing Mojopahit. Kula tek tak jaluk aja dikangelan. Ketat para Wadyabala sangka ing Sadek Mojopahit kecak rangga.